Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama channel Deni Sulung. Makasih banget yang wis like, komen, dan subscribe. Makasih banget sing mendukung channel Deni Sulung sampai saiki. Makasih banget, semoga jenengan sehat selalu, murah rezeki, panjang umur, semoga berkah barokah di manapun Anda berada. Khususnya teman-temanku sing pejuang devisa. Semangat terus teman-teman, semoga kita sukses, keindang balik, ke cepat kumpul karo keluarga, amin. Karena urip ning negarane uang iku sangat-sangat, aduh, ampuh guys. Nah, apa namanya? Gimana ya rasane waktu Ramadan, terus kui lebaran dek luar negeri dek perantauan ki rasane gimana? Nah, aku titik kok ngene, Mbak, aku ndelok apa namanya? Uploadanmu kok 17 puasa 17 lebaran kok enggak balik ki piye rasane kan. Sebenarnya bukan enggak balik, ya. Cuman di masa-masa waktu puasa terus waktu lebaran iku kan aku enggak pernah kumpul dengan keluarga, bukannya aku kerja terus selama 17 kali puasa gue, aku enggak pernah balik ki, enggak. Cuman aku belum pernah menepati, maksudnya pas bareng kumpul karo keluarga pas di hari Ramadan apa lebaran kayak gitu, belum pernah sampai saat ini, belum pernah kayak gitu loh guys. Nah, gimana rasanya? Rasanya jos gandos guys. Apa namanya, hari-hari sing spesial ngono kuwi nek dhewe ndek perantauan ki rasanya yo sangat unyu-unyu, imut-imut ngono kae. Apalagi dadi aja pernah teh kok rasanya gimana ngono, rasanya yo pokoknya yo TKW iki yo, TKW iki kok orang terhebat karena ki atine ki wis kudu ati baja, kudu ati baja nek ora yo wis awakmu gugur ning tengah dalan kayak gitu. Rasanya yang wis gak iso diungkapne dengan kata-kata, yo wis ora iso dijawab ngono lho. Rasane iki wis nanu-nanu campur aduk dan wis ngono kae. Mungkin teman-teman yo wis ngrasani. Terus apa namanya? Kita iki yo, kita iki cuman nyawang nih keluargane nek kono iki menu buka puasa. Menu buka puasa iki wis diteraci iki bla bla bla, hari kedua kok iki bla bla. Adewe lu cuman delok dari kejauhan. Terus ngabuburit kayak ngono kuwi, ngabuburit terus ngwasni apa menu-menu kola apa takjil ngono-ngono kuwi. Iki ning ati iki sesek. Seseke kenapa? Karena adewe iki mau direwangi nek sini sing puasa yo, sing puasa. Itu kadang ki puasa cuman sahur, cuman sahur iki. Cuman kadang cuman ngombe tok air putih didongani uwis. Kadang cuman selembar roti, yo nak enek roti. Kadang meneh nak sing temen sing majikane sing rodok meneh yo kadang adewe iso nyisakne nasi. Cuman karena adewe melok uang dan adewe ki mau kadang enek sing nembung poso, enek sing diulai, enek sing enggak, karena adewe ki mau dituntut untuk bekerja. Dituntut untuk bekerja dekne wedine babuku kok nak poso enggak iso kerja, terus omahku kepiye wong aku wis mbayar masuk gak kerja. Nah, kok nak terus misal meriang terus pingsan piye? Nah, enek juga sing berpikiran koyo ngono kuwi. Enek juga sing menghargai adewe ki poso, adewe ki lebaran diolehi ngono. Enek juga tapi ya 1001 kebanyakan ki majikan yo cara mono nuku tenagane dhewe yo ya wis ngono kae lah guys, enek sing menghargai ane juga sih enggak. Dadi ki yo rasane ki yo nanu-nanu dadi wis enggak iso diungkapne dengan kata-kata lagi. Nak sampean pingin ngerti rasane gimana yo wis rasane yo wis ngono ora gur-aku tok teman-teman sing ning anu ngono kuwi tangi cuman isone misal pingin iso nangis no waktu sahur iki pingine nangis sing bengok sing banter ben dodo iki ben plong seseke iki ben plong. Nah, misal enggak izin ki hari-hari ki nangis iso ngono hari-hari nangis karena diwaduli karena tak
cilik kok ngono cah. Dan sedangkan kita para TKW iku mau, khususnya sing di Hongkong iku mau. Iki pandemi kadang nek sing dioleni liburan nek sing enggak. Iku ada yang ngerasa nih makanan enak, makanan Indonesia iku mau. Iku cuman satu minggu satu kali iyo nak pas libur, nak ora pas libur. Jadi koyo pengen ngerasa nih koyo masakan Indonesia, ngerasa nih bermacam-macam kulineran iku yo cuman di waktu libur tok. Nah, di waktu enggak libur yo, adewe apa merasakan. Nah, adewe iso masak ning omah jekan mulai masak yo, adewe yo mungkin iso masak Indonesia. Nak sing enggak iso, yo adewe tetep mengikuti masakan Indonesia sing rasane yo wis cuman uyah, gula, jahe koyo ngono kuwi to. Dadi yo rasane yo jadi tekokne sing rasane nyesek, guys. Apa meneh adewe tangi sahure cuman kadang yo iso sing gawe mie yo mie sing ora cuman apa jenenge banyu putih tok dicapani wis niate koyo ngono tok yo sesek nangis kan pingin ngki banyu nangis ngono lho terus buka puasa ngono kuwi ya wis ala kadare terus nyawangne sing Indon nyawangne sing pihak keluarga mungkin adewe di telepon apa mungkin adewe ndelok postingan sing orang-orang sing selalu makanan sing kliweran di saat arep buka puasa, di saat ngono-ngono kuwi mi takjil lah, es lah, kuwi kene ngati ki sesek. Adewe cuman nguasne dari kejauhan. Dan adewe dan di sini adewe cuman nguasne kejauhan dek sono sing maksudnya beri yang gembira, terus engko apa kuwi ngabuburit karo keluargane, anak bojone. Ngono kuwi ya ning ati ki iso kowe nangis bengok jere sak kencenge ngono kae. Terus di situ adewe kerja iku dirinci. Pokoke nek TKW ya. TKW ngadepne poso, lebaran. Iku ragu-ragu tok. Iku semua sing kerja ning luar negeri iku wis dirinci. Iku bahkan gajine satu bulan iki kadang enggak cukup. Nah, tapi ya wis mau gimana lagi ngono lho. Adik ngono sing ana adewe iki mikire wis dirinci. Engko iki dingge iki jajane iki THR bla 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 bla. Kok sing ngekek kono, kok sing ngekek kene, sing kono ngene. Kok ki wis dirinci seurung gajian pun iku lho wis dirinci. Nah, iku ragu-ragu tok mungkin teman-teman ya wis ngrasakne ngono kuwi. Dirinci, kok aku gajian kadang waktu nih pas urung nepati gajian iku kadang wis dijaluk dingge ngirimin ning Indonesia dhisik. Karena ampri sing piye yo iki aku pribadi iki aja sampe sing ning kono kekurangan. Karena ning kene ade melok majikan kasarane ngomong ade ning kene melok majikan iso ngempet sak ngempet sing penting ning kono enggak are apa. Tapi sebenarnya ning kene iki yo nyesek, guys. Kadang nyeseke gimana ya? Pengin membahagiakan dirine dhewe, atine dhewe kadang berontak. Tapi berontak iki dengan cara sing kepiye ade iki iso nyeneng. Karena wis cara mono iki bukan koreng ya, cara mana koreng? Koreng ki ora mari-mari ngono lho. Ditambani berbagai obat sing kepiye ki ora mari, gak cocok dadi aku dijani. Ya cara mana koyo ngono. Jadi sebenarnya seorang TKW ndek manapun ku sebenarnya atine sama. Adewe kerja ning kene, adewe gak perlu disanjung, gak perlu dep, cuman pengen dihargai dan dingerteni koyo ngono ku. Iku lho wis bahagia. Cara mana? Waktu nih mangan, kue semangan urung. Iki kue apa sehat atau pora? Ngunuku lah hati nih kue bahagia. Cuman ngunuku tok, nggak perlu di bla bla bla. Kue sebenarnya nggak perlu ngunuku. Cuman, sing khusus sing neng luar negeri kue cuman butuh dihargai, dimengerteni. Kalau ngunuku karena neng kene kue mangsamu kue seorang TKW kue, ojo dibilang pas. Oh gaya nih ngono-ngono. Kaki cuman gaya, cuman fashion. Tapi hati nih gitu. Hati nih ini kiki. Gak iso dibilang apa-apa. Mungkin iku sing
koyo aku sing ibu-ibu rumah tangga ku ya wis mungkin ya wis merasakan ngono kuwi ngono lho. Dadi wis piye ya? Semuane iki sebenarnya lho pengen dingerteni, pengen dihargai karena ning kene dihargai ini apa adewe ning kene enggak duwe sanak saudara. Duwe ini cuman konco dan adewe ku mau melok majikan yo nak majikan iki mau pas ape nak pas ora ade diomeli, adewe ngono kuwi meriang. Apa meneh pas waktu meriang ade gak duwe sapa-sapa ning kene kuwi rasane waduh. Waduh pokoknya. Jadi kaya sing ning Indonesia kuwi gawenan lah pihak keluargamu sing ning luar negeri gawenan lah atine bunga. Ben maksudnya apa? Kerjaan seberat apapun nak adewe kuwi mau ikhlas, atine seneng, iku lo enggak berat. Cara mana ya? Wis mangan urung, Dok? Ning kono sehat apa urung, Dok? Ngono kan dhewe iki wis suwene wis berbunga-bunga kaya adewe iki lagi baberan ngono kan. Laki-laki kaya ABG nduwe lagi dhe pacar pengen seneng karo ngono ngono cara mana cik ngono ngono. Iki wis bungane ndak karo-karuan. Gurti ngono nih tok. Jadi iki cara mana? Aku di ngerti anu. Tapi kebanyakan semuanya itu enggak diintui karo para TKW. Semuanya itu kadang enggak kenek ning ati ning. Sing kenek ning ati ne apa? Oh iki anakku wis Miss Ameti. Oh iki anakku wis pas tanggal selawe, pas gajian. SMS lah. Iki nduk anune entek bla bla bla. Yus ngono-ngono kuwi tok. Di waktu dhewe dibutuhkan dhekne golek dhewe. Nah, iku kebanyakan ngono kuwi. Nek kok nek kesehatane wis mangan apa durung, kuwi malah jarang. Kok nak goleki nak waktu butuh tok telepon rudul. SMS rudul. Ngono kuwi tok. Kok cuman ngekeki ngerti sing ning omah kebutuhane kae entek. Iki ngono tok. Di waktu corona, iki enggak munafik yo, iki kebanyakan iki 50% gak enek wong ning Hong Kong iki yo ning Hong Kong 50% yo. Ning Hong Kong keadaane rumit koyo ngene kabeh TKW oke sing kena sing positif pihak keluargane lah jarang sing nekoi. Ning kono kepiye? Nah, sehat opo ora? Ojo jaga kesehatane. Nah, 1001 guys ning kok ning ngono kuwi. Wis ta. 1001 nek kok nek kadat. Kok iki dhewe iki wis lah, kok di waktu dhewe wis ngono kuwi lah. Pokoke iki makane aja pernah menghina TKW iki wong murah. TKW iki sebenarnya ora wong kabeh iso menjalani TKW. Dadi TKW angel ge. Angga dadi TKW iki mangsamu iki ora koyo waktu metu pacakane bla bla bla. Ngono-ngono kae. Iku kadang adewe berbuat koyo ngono kuwi kadang adewe kan enggak ngerti dek sisi belakangnya dek niki mempunyai masalah apa, dek niki mempunyai lika-liku apa, dek enggak ngerti. Terus pelampiasane koyo aku ngene iki misal, aku ati judek ngono ya, ati judek. Kan pelampiasane metu mangan bla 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 bla. Koyo semuanya ilang. Terus enek juga sing mempelampiasane amarah atine dek niki mau dengan misal karaokean apa ngerokok kejerumus ning ngombe. Nah ngono kuwi dadi dek niki berteman dengan yang salah, enek juga berteman dengan sing bener. Mungkin sing berteman dengan yang bener adewe dekatne karo sing kuwasa, tapi iku jarang dekatne karo sing kuwasa di waktu adewe terpuruk, iku jarang. Nah di waktu terpuruk kebanyakan adewe kuwi mau malah golek kanca sing ora bener. Misal ade pelampiasan dengan karaoke lah, ngrumpul kanca-kanca sing ora lah, ngombe lah, ngerokok lah dan bla bla bla. Suatu di saat iku adewe ngumpul ilang plus kembali lagi ning omah majikan, ya timbul lagi. Kok di waktu metu ngono kuwi, ya ngono kuwi. Lah akhirnya ngono kuwi terus sidane kecanduan. Wis dadi makane adewe iki ojo pernah ngecam sing ABCD ngono kuwi karena adewe di belakang layar ki mau enggak ngerti. Di belakang layar enggak ngerti. Dadi wis kok ngono kuwi.
akan aku kok diknya ih Dennis ki nge bla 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 anu aku gitu kadang pingin nyuwil lambemu gitu. Pingin nyuwil lambemu tak iris tak gawe ni sate tak apa tak rica-rica ngono tak rica-rica tak sate apa tak cocol paling yo enak anak awakmu nak ngomong ni Dennis sulung ki enak dadi misal nak lambemu ki mau tak sate apa tak rica-rica paling yo lebih enak lagi gurih empuk nak ora malah alot yo guys guys ngono ae. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat teman-teman khususnya teman-teman pengalaman devisa, semangat jaga kesehatan, jangan pernah lelah pokoknya tetap jaga kesehatan di manapun Anda berada. Oke, semoga sukses kayak kumpul karo keluarganya. Oke, amin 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 amin. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.